Negarkan diri bawang amuri-uri supaya budaya lestari. Sugeng Dalu Sabung Sutisna Budaya Purwakaning atur kadya sesanti Kumcaraning nagani gumantung pakrutining budaya lan seni Kawula karimba Indonesia tubuh duduk dudah lan kembang kabudayan Jawi kang adiluhung kemarga kawula ing dalu punika wonten ing tlatah Mutihan Desa Gunung Pring Kecamatan Mutilan atur pasukan seniman kriasan kakak ring Romo Budo ing pangajap mugi-mugi waktu dados tutunan menggah menghibur super budaya wonten ing kalojam dalu lan sumangga kados pundi lumapa ing pasukan seni kawula menika kadherekaken kanthi sugeng hampriksaning ngantos paripurna. Karimba Indonesia tunjukkan pesonamu. Yo yo yo. Oke dulu. Bila teman pernah membuatmu kecewa, bila pasanganmu pernah membuatmu terluka, dan bila corona pernah membuatmu menderita, yakinlah di Mutian ini bersama Sekar Rimba Indonesia kita bahagia bersama. Ingsun wingi
ucapkan ulang tahunnya untuk HB Audio Production, penyewaan sound system dan juga rejing, lighting ya, lighting. Mugi-mugi tambah berkah barokah, lancar usahanipun. Kata-katanya ngeten. Prosesmu bakal diece, tapi nek wis ono hasile, kabeh bakal takok piye carane. Artinya apa? Banyak orang hanya melihat keberhasilannya tanpa melihat perjuangannya. Mereka yang sukses hari ini di tengah jalan pasti banyak remehan dan cacian. Deloken priye, deloken perjuangane. Dan ingat kata ini, di balik kesuksesan laki-laki ada dua wanita yang doanya mustajab. Satu, doa istri yang mendampinginya, dan dua, doa ibu yang melahirkannya. Masuk Pak Jadi. Sapira sore Waktu kanggo Mas Ragil sudah terkenalas. Oh zaman samono yen tolan rame-rame kuyup rukun seneng atine. Dolan yang parang tritis lan pantai Drini. Nemu bulus terus digawa bali. Muga nangismu saiki ora mergo dilarani, tapi mergo ana wong tulus sing tresnani. Amin. Haniki de apa wis lawas.